Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para putra kelas 6 kang hikmat, mugi-mugi tansah sehat lan semangat nggih. Pepanggihan malih ing video pelajaran basa Jawa. Ing dinten menika para putra bakal sinau ngenani maca lan nulis aksara Jawa. Wonten ing pertemuan sadurunge para putra sampun sinau aksara Jawa lan pasangane. Napa para putra sampun apal sedaya aksara Jawa lan pasangane? Kudune sampun nggih. Supaya luwih apal, ayo bebarengan sinau meneh aksara Jawa lan pasangane ing tabel ngisor iki. Menika wujude aksara Jawa lan menika wujude pasangan aksara Jawa. Pasangan aksara Jawa manggone ana ing ngisor aksara Jawa, kecuali aksara Ha, aksara Sa, aksara Pa lan aksara Nya. Manggone ana ing sisihe utawa sampinge aksara Jawa. Para putra, sakmenika monggo latihan maca aksara Jawa kang ana ing buku paket halaman 64 nomor 1 sampai 10. Nomor setunggal poko. Amarga iki ana pasangan do, huruf ko dadi mati, diwaca pakdo. Amarga kene ana taling, done diwaca d, dadi nomor 1 diwaca pakde. Nomor kalih tekano. Amarga ana pasangan ngo, huruf no dadi mati, diwaca tekan. Amarga ana taling tarung, ngone diwaca ngo, dadi nomor 2 diwaca tekan ngomah. Nomor 3 somo. Amarga ana pasangan bo, mone dadi mati, diwaca sam. Bone ana pepet, diwaca be. Lone ana pangkon, dadi paten l, diwaca sambel. Nomor sekawan paneno. Karena di depannya ada pasangan po, maka dibaca panen, pari. Nomor gangsal bako. Amarga ana pasangan mo, kone dadi mati, diwaca bak, bakmi. Nomor 6 Dewi Sinto. Nomor 7 gambar. Nomor 8 nyuwun pirsa. Nomor 9 sranti. Nomor 11 pilih. Neng ngarepe ana wignan utawa paten h, dadi diwaca pilih. Tono. Amarga ning ngisore ana pasangan do, mula none dadi mati, diwaca tan, tanding, pilih tanding. Para putra, mekaten pembahasan soal nomor 1 sampai 10. Mugi-mugi bermanfaat. Selanjutnya anak-anak mengerjakan nomor 11 sampai 20 di Google Form. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.